Pandhawa kuwi cacahe ana 5 sinten mawon. Ingkang kaping sepisan yaiku Yudhistira. Lajeng Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Sugeng enjang lare-lare kepanggih malih kalian Miss Didi wonten pelajaran basa Jawa. Minggu wingi lare-lare sampun sinau babagan cerita Pandhawa. Asal usule Pandhawa. Saiki lare-lare badhe sinau paraga Pandhawa. Pandhawa kuwi cacahe ana 5 sinten mawon. Ingkang kaping sepisan yaiku Yudhistira. Lajeng Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Kabeh iku putrane Prabu Pandhudewanata nanging seje ibu. Yudhistira, Bima lan Arjuna kuwi putrane Prabu Pandhudewanata lan Dewi Kunti. Dene Nakula lan Sadewa kuwi putrane Prabu Pandhudewanata lan Dewi Madrim. Nggih, sakniki lare-lare sinau paraga Pandhawa ingkang sepisan sinten? Laras ingkang sepisan yaiku Yudhistira. Yudhistira ratu ing Amarta. Yudhistira duwe jeneng liya yaiku Puntadewa. Yudhistira kuwi jelmaane Dewa Yama. Banjur Yudhistira duweni watak kaya dewa yaiku wicaksana atau bijaksana. Ora duwe musuh, tidak punya musuh, ora tahu goroh, tidak pernah berbohong, ora tahu ngapusi, seneng aweh pangapura marang wong liya, senang berbagi, ya, seneng tetulung, suka menolong, lan adil, nggih. Nah, mulane Yudhistira kuwi diarani duwe getih putih amarga suci pambudine. Nah, kuwi Yudhistira. Paraga Pandhawa ingkang kaping 2 yaiku Bima. Bima satriya ing Jodipati. Yen Yudhistira duwe jeneng liya, ngono uga karo Bima. Jenengan liyane Bima yaiku Werkudara, Bratasena lan Bayusuta. Nggih. Sanajan duweni raga kang gedhe, dhuwur, uga sangar, Bima kuwi duweni watak kang becik. Bima duwe watak kang gagah, teguh, tabah, patuh, jujur, diwedeni para musuhe lan setya. Nggih. Bima uga nate madheg ratu ana ing Gili Wesi. Bima iku uga duweni pusaka arane Kuku Pancanaka. Nah, paraga Pandhawa ingkang kaping 3 yaiku Arjuna. Arjuna uga diarani Janaka. Arjuna satriya ana ing Madukara. Arjuna kuwi pajelmaane dewa perang kang aran Dewa Indra. Mula dheweke sekti mandraguna, ya. Arjuna kuwi sekti. Arjuna kuwi satriya kang cerdik babagan perang lan prigel manah, ya, baik hati.
Arjuna duweni watak cerdik, teliti, sopan lan alus budine. Raden Arjuna uga seneng tapa brata. Apa kuwi tapa brata? Ya, senang bertapa. Mula kawruhe jembar lajeng paraga Pandhawa ingkang kaping sekawan yaiku Nakula. Nah, Nakula kuwi yaiku kembar karo Sadewa. Nggih. Kaloro kuwi panjelmaane dewa kembar aran Dewa Aswin. Ya, Nakula minangka satriya ing bumi Retawu. Watake Nakula yaiku ora tau goroh, setya, patuh marang wong tuwa, mangerti welas budi lan bisa njaga rahasia. Nggih, Nakula pinter babagan tetanen. Pinter babagan tetanen ya, tanam menanam. Pinter nih Nakula. Nggih, lajeng kembarane Nakula sinten? Leres. Ingkang kaping 5, kaping gangsal yaiku Sadewa. Nggih. Sadewa putra Wuragile Prabu Pandu Dewanata. Uga kembarane sinten wau? Nggih, kembarane Nakula. Watake pripun Sadewa niku? Sadewa watake padha karo Nakula. Ora goroh, setya, patuh marang wong tuwa, ngerti welas budi lan bisa njaga rahasia. Sadewa satriya ing Sawojajar. Sadewa prigel babagan ingon-ingon, pinter ingon-ingon, nggih. Pripun lare-lare? Sakniki sampun ngertos nggih paraga Pandhawa menika? Sinten mawon Pandhawa niku? Pripun watake Pandhawa? Wonten pundi satriyane para Pandhawa menika? Nggih, pinter sedaya. Sakniki lare-lare nggarap tugas wonten LKS halaman 13 tekan 14. Ajang Gladen Romawi setunggal. Nggih, lare-lare garap langsung wonten LKS. Sampun jelas nggih tugase, mangke langsung digarap wonten LKS. Nah, lajeng tugasipun dikirim wonten Google Classroom, nggih. Oke lare-lare sugeng sinau, Gusti berkahi.